ngomongin lho Nduk malian. Lah iki wis ilang. Iki sing regeti iki. Upamane iki pamane go reget kena banyu, kena apa wedi apa kena apa, iki dikumbah wis resik. Oh. Ah, ngene iki sing dadi sumbere virus iki sing iki. Ya. Mula iki kudu disingkirke adoh. Nah, akhirnya dadi resik, ling ibadah iso sah 100%. Oh, kalau boleh tahu Mas Wisanggen itu kelas berapa, Pak? Lah nyuwun prisa karo Pak Lurah. Kelas pinten, Bu? Kelas 5 SD. Nah. Sudah berani dikitan. Kenapa kok gak kelas 1 SMA aja, Pak, dikitannya? Lek kelas 1 utawa kelas 2 SMA, engko lek ngitan iki ulete ra umum. Dadi semono kuwi wis pas, ngono kuwi. Kayak adikmu Brahma kae ya kelas 5, si rambu rangkung, kae si rambune ya kelas 5, ngono kuwi. Oh, rangkung mboten to, Pak? Oh, lho cara anu enek lho, hitan sing putri iki ana lho, Nduk. Diketok napa nih? Alah, mbuh aku